Tenan Riko ya, Mbok. Bapakku kok gelem karo Riko sih, Mbok? Yo. Yo. Ora gelem. Riko mbiyen sing disenengi apane sih? Ora seneng wong Ciro sing ayu dhewek kok. Ora, bapakku ganteng kok iso seneng karo Riko wong pesek. Anake wong dalan kok. Mulane wani karo wong tuwa ki anake wong dalan. Kan nyong pengen ngerti ceritane gek galingan pora mbiyen. Yo. Ceritane bapakku kok iso seneng karo Riko. Riko paling mbiyen nganu dolan wae nang mae bapakku ra. Omong sapa? Omong. Wong